Sang moyekti saruseng semeti mungguing Pale patrabaan dangu aningali wijiling sasangka saking graning arga wis mana wonten timbalan iki ngadhawuh yang nah saiki entuk papan kang prayoga nggih kowe kudu ngenengake cipta ana kene iki. Lah rencang kula sinten? Ayo ora ning kancane kok tekon. Kancane sapa ya kudu ijen. Nggih mboten wani ngono ning apa-apa piye nek. Mbrono sampeyan niku. Lho, jenenge wong semedi ku ora nganggo kanca, ngono? Kowe kudu los rasane atimu. Pasrah nang ngersane Gusti. Eneng kahanan aja mbok sawang. Paribasane ana swara apa-apa aja mbok rungokake. Ngono. Eneng panganan aja mbok pangan, yo ngintir-intir. Ayo ta kowe iki. Kowe kepengin wahyu apa ora? Nggih kepengin. Ayo kene. Semedi, Pak waspadake saka kadohan. Nianse swa matur marang Riseng Mahayogi Sang Wiprokati Paran Karsaning wangut Dipati Yogya Sarwiring Warna Yayi Widayat Apa Kakang Cakraning Rat Yayi Katono iki putra Narendra kaya anak ratu Ngastina sing jeneng Lesmana Mandra Kumara. Iya Kakang. Iki ya putra ratu arepa kepriye wae. Aku ora maido Kakang nanging yo prayoga dicoba kaya ngapa kekuataning batine. Putra Ratu Ngastina kuat apa ora yen to nampa pacoban? Ya, coba sumenia sawetara.
Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon kakintang Sri Sang mawe gandrung barang katulukir muyak maye katon tias balewur piye kan Lesmana nggonmu ngenengake cipta ya wis entuk wangsit apa durung wangsit pripun sampeyan wong tuwek ora kena digugu omongane lho bocah ki piye to iki kowe iki karepmu ki kepiye eneng apa Lesmana sampeyan dawuh pripun jadi kon ngenengke cipta nggih mboten ya eneng swara aja mbok rumake ana kahanan apa wae aja mbok dulu ra ngeten to iya pancen bener ngono lah terus lah moko sing teko macan niku ora pripun arep sing teko kuwi macan apa leo apa-apa wae kuwi aja kaget ora kaget piye macane disanane ngerti-ngerti kula ditubruk nek kula mati pripun sampeyan ngomongan ora nemu nalar ngenengke ciptane apa-apa aja mbok deleng ning swara aja mbok rungokke sing teko macane kok nyanak wadok macan modal ora entuk wayu ora paten piye dicuni lakon kaya ngene piye wis dijago-jago melenyek ngono piye ayo dikapake meneh jenenge Lesmana ayo wis ora kurang-kurang ta awake dhewe len dunung-dunungake arep didunungno kae pancen Lesmana ki cah ngene ya wis kangelan wis mbah ora idep wis migate wis ngetokke dawuh ingkang sinuwun pancen bocahe ora kena ditudhake dalan sing bener ya wis pasrah wae nang ngersane Kang Sinuwun iya Pakne Samar pamuring suksma sinuksma ya winah ya ing ngasepi sumimpen trenging kalbu pambukaning warana putra Dwarawati satriya pareng Garuda Raden Sambaya Wisnu Brata ya kilat maka nenuwun marang purbaning Gusti kawistara yen tos dakep saruku tunggal suruku nutupi babahan Wasanga ngenengaken Pancandriya Pancalima-ndriya pengangen-angen amberat hawa nafsu bayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking grana anut marang giyonganing kayun kayung yonang ayati ayahaning parutama kaya mati jeneng urip jroning patiliyep ayape ngaluyut pindha pecating supena supeng rasa jati jati-jatine Raden Samba mengatas marang dewani nyuwun pitedah mrih kasembadaning sedya dening Ranggayuh tumuruning Ponang Wahyu cakraning ngrat cumlorot saking Dirgantara yekti Wahyu cakraning ngrat ingkang memba godha wujuding naga sak bangkating ketal gedene
Agra Kapuleting Naga nggih Raden Samba. Jangganira pinuleting pethit nganti kaya pedhut-pedhuta gulune Raden Samba. Ciptane nggale amung pasrah marang panguwasaning Gusti. Kalamunta datan kasembadaning sedya. Pilaur dumuging pejah wauta. Saya kendo pamuleting punang naga. Ilang wujuding naga. Mesat ing dirgantara ana cahya. Saklapa gedene. Dumalorot manungsa marang anggane Raden Samba iku sejatine wahyu cakraning ngrat. Manjing marang anggane Raden Samba. Yo, Pak wong Warudaya gawe cekater kali codhe sapa sing gawe? Samba aja kaget ulun ingkang ejawantah. Sarama paduka pumen sang Bang Narada ngaturaken sumengkung pangabekti kula mugi konjapa pun. Ya. Pangabektinira wis ulung tampa ndadekake suka marwataning tiyas ulun. Kajaba saka iku aja kaget. Samba iki mau ana wujuding naga ingkang ngridu kasutapanira. Inggih kaluhuran sabda paduka pukulun. Nah, Purhanira. Naga mau sejatine panuk semaning wahyu cakraning ngrat. Ilanging naga ana cahya sumunaring antariksa. Cumalorot saklapa gedene manunggal marang anggamu iku wahyu cakraning ngrat wahyu Prabon wahyu ratu manunggal karo kowe Samba. Samba wonten dawuh Bukulun. Nah, wanti-wanti dawuh pangandikane Wang Pramesti guru sapa wae kang antuk kanugrahan. Wahyu keprabon ya wahyu cakraning ngrak wahyu ratu mau kudu kinantenan kasekten ingkang aran Raja Kala Cakra. Kene tanganmu epek-epek mugi wonten Pak Rajae, Nger. Kulun dadosaken bingahing manah kula dene. Kula pinaringan kanugrahan wahyu cakraning ngrat pulunging keprabon dasaripun. Kula pinaringan kasekten Raja Kala Cakra lajeng dayanipun menapa? Ngene.
Raja Kala Cakra mau epek-epekmu kampuhe kagila-gila yen kowe entuk mungsuh mbok tamani tanganmu epek-epekmu kiwa apa tengen sepisan mesti temekaning pati ning Kocapok engko nek mbok pindhoni malah urip. Oh ngaten kuwi. Iya. Kaping pindhone sakwise sira antuk nugra wahyu cakraning rat kuwi ana pitukane. Lajeng pitumbasipun menapa Kulun? Siji, kowe ora kena kumengsun, kowe ora kena gumendhung, kumalungkung. Ora kena sumbar. Lan kowe ora kena pamer. Inggih Bu Kulun. Pamer apa bae? Inggih Bu Kulun. Kaping pindhone. Sakjroning 100 dina kowe ora kena manuh karo wanita. Tegese kowe ora kena nyaketi karo wong wadon. Ngerti sing tak karepake? Inggih ngertos Bu Kulun. Bagus. Tindakno. Yen pancen kuat nindakake nugraha tinemune nanging yen to kowe ora kuat godane cepak bilaine